kumpul awan-awan ayo domat-matan. Nggih. Lungguhmu kapara ngaturaken sungkem gedhe kula. Ya. Swarga tuwa ki nek padha bekti. Ora liwat puja astutiku ya ditampani. Sanget anggen kula nampi mugi dadosaken jiwa kula kaya ngono ya mergo kae kancamu. Kowe penakno lho iki. Mangis to aku jawu. Bocah Sadrun, Aku kula penggaweamu piye? kepareng matur. Anggen kula mentas sedaya para murid ing dinten sanika sapocokan caket Reginas Kanjeng. Mula wendal tenan apa ora? Nggih, Lho kowe iki ya ora patah becos sama gula wendal iki. nggih, Lah ya ora apa-apa. nggih. Ora ana salahe budidaya. Ben mangke dadi salak ngono. Jeneng ora ana kok ujug-ujug iso ki ora ana. Lah, Mesti ya nganggo pasinaon. Benakno. Dikrasan-krasano. nggih, Guru. Gablok
Nggih kula nggih. Gaweanmu piye le? Perdamelan kula isi padasan nyapu ngepel sak panunggalanipun sampun rampung. Nunggui gaweanmu. Nggih. Mangsa ketiga ini asat apa ora le? Nggih gede-gede tesih wonten. Jana. Nggih. Cukup umpama go wuntu ngono iki ya cukup. Cekap. Ya wis dipenakno. Wis toaken. Marah mah. Kamu Sluke iku ndi, Mak? riko le. Sluke iki ndi? Riko. Riko. Iki teko tenan kok. Gaweanmu piye gaweanmu? Gawean kula teng Tegal iki. Tegal. Olah keduk bumi. Nggih. Go ngopeni santri-santri. Nggih, Apik, apik. Nggih. Ganjaran sing ora ketok ya ngono kuwi. Nggih. Dadi kowe yen menehi iki yen iso aja kok eling-eling. Nggih. Dadi li nambaran ati sing ikhlas. Mengko ana pepalese dhewe. Benakno lungguhmu. Sing guri sing erak tak dangu guri. Togok piye togok? Ya, kancamu kok tak dangu kok kowe meneng dhewe. Aku ngomong sampean ora. Ah, ngomong piye gaweanmu? Gaweanku yo wis beres ah ngaret kan. Ngono. Ah ngono-ngono sampean kuwat ora karuan. Oh. Dino balik ping 3 kula. Ya diwiwiti karo kosong kok dadine mulya ya. Iya kan. Sing pungkasan sing memayat dhewe. Nggih. Amat yo. Pripun? Amat piye gaweanmu, Mas? Damelan kula namung ngintun tiyang sing tegil iki. Kirim. Nggih. Pirang jam apa Mas tekan kene? Pinten-pinten jam niku awak nggih tebih. Aduh temen yo. Kowe lak kesel iki mau. Wala lesok iki. Ya wes, ngombe-ngombe iki sing penak. Wis tak jawab. Cak. Nggih. Yo jodoh bosen-bosen. Kowe tak parahi nindakno apik. Aja marahi Allah. Nek ora diwarahi. Lamun to diwarahi nek bisa aja males. Nggih. Apa to larane? Sepiro to sengsarane? Ana tetembungan sepiro sengsara yen tinampa mung dadi coba. Kaya welinge Guru Agung Syekh Siti Jenar. Nek tak rasak-rasakno kok. Kowe kok kaya dana sing arep mbok omongno ki jane opo? Nggih, Kang. Napa menika panjenengan menika mboten mireng napa pripun? Lho saiki piye saiki? Luwih bawa aku do becak omong ki aku yo nunggu. Pakabaran sing ning jaba-jaba niku lho wonten pasar. Ngenani pakabaran apa le? Lah niku Syekh Siti Jenar menika wonten Demak nika ture sampun seda, Kang. Guru Agung Syekh Siti Jenar Setra. Tenan ora le? Nggih, nggih. Kalau boten niku diwara-warakaken yen menawi Guru Agung Syekh Siti Jenar jisime dados asu blangyung. Innalillahi wa inna ilaihi Woro-woro iki kanggo kawula ing Demak Bintara. Sayung Johar Kudus lan sak kiwa tengene. Woro-woro iki kang dipandhegani Rama Sunan Bonang. Isine woro-woro yen Syekh Siti Jenar ya Syekh Lemah Abang seda ing Demak Bintara. Jisime dadi asu blangyungyang. Asu blangyungyang. Rumangsa ilang otot bayuku. Jebul pakabaran ki kok nyata. Nggih. Nek aku yo isih ora percaya. Lha wong jeneng wong mati kok dadi asu. Leres menika. Aku iso percaya nek aku wis buktekno. Ah, Umpama to
Guru Agung Syekh Siti Jenar iki pancen wis sida. Wong pancen menungso kabeh bakale tumekaning pati. Iki aku percaya. Ning manggon kok dadi asu belangyung. Ning iki kok kaya ngono. Wes, kowe kabeh wae. Sing duwe arit ya gawa arit, sing duwe pacul gawa pacul. Melu aku. Tak roh dhewe, tak krungu dhewe. Bener orane Guru Agung dadi asu belangyung ya. Ayo, ayo. Pitungkas Kanjeng Sultan marang sapa wae iki dina ora diparengake mlebu ning Kasultanan Demak Bintara. Masa kuwi jaga sing rapat aja nganti ana perangane. Yen ra kleru iki Wibisana murid ing Semarang bener. Durana wigati apa kok nganti murid-murid ing Semarang temeka ning Kasultanan Demak Bintara dupeh iki pitulasan padha gawe umbul-umbul. Lho. Kak, umbul-umbul. Rumasane pitulasan kok piye? Inggris. Lah iya kok lengke padha nggawa tombak. Nuwun sewu iki arak-arakan apa piye? Tengane kula menika ajeng nanjake napa leres Guru Agung Syekh Siti Jenar menika sedo wonten ing Demak. Arep nanjake Guru Agung Syekh Siti Jenar sedo ing Demak Bintara. Nggih. Monggo tak otang nggih. Prayo dhewe kados ngaten. Wibisana pancen kabar kuwi nyata yen to Guru Agung Syekh Siti Jenar iki sedo ing Demak Bintara. Sedo. Lah bareng krungu yen sedo ing Demak Bintara kok jampyak arep demo apa piye? Kula menika minangka murid. Iya. Kudu bekti marang guru. Bener. Nah, kula ajeng pengen ngertos makome. Pengen ngerti makome. Wibisana tak elingi ya. Aja dina iki mergo Kanjeng Sultan wis pintungkas marang sapa wae iki dina ora parengake mlebu ing Kasultanan Demak Bintara. Kok menawa liya dina kok iso mlebu nek. Bisa ora bisa ya dina iki mergo Semarang. Wibisana kowe iki aja meksa aku. Mergo aku mung didhawuh Kanjeng Sultan yen tak kowe parengake mlebu ana ing makome Syekh Siti Jenar urung tanun aku nampa pidana. Wis pokoke entuk ora entuk ya mlebu. Yo. Oh, aja pisan-pisan kowe meksa aku. Ngerti apa ora? Prajurit Demak padha jaga-jaga. Yen to kowe ndodro arep mlebu ning Kasultanan. Kowe
bocah orang. Ayo. Wibisono. Yo iki. Kendel dene kowe wani empalane marang aku. Mergo kowe sing dadi pepalang. Arsane ing Ojo nganti Semarang lan Demak nuwake korban. Ayo, mergo kowe yen aku kok kepareng mlebu ning Demak, ora bakal ana kedadian sing kaya meso kowe Wibisono. Maju kowe. Baik. Batut ke? Batut!